Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Keri Keri Keri. Lah, iki mau bengi to, mbuh enek angin apa ya to. Aku gak ngerti ki mong kok terus mau menggok ning gone aku ki terus kelingan aku apa piye gak ro. Ya kita spill nang wong tak mong. Niki lah wong tak mong ino. Halo. Kedatangan Mas Kiro lagi emang boh kok kelingan aku ngono lho maksud kowe. Aku numpang Moro nggandu ya. Gak asline memang terakhir pengen rene ngono. Oh, kleru kowe. Nek mangke aku mabit ning Caruban. Wes berapa kali? Ping 3. Gak kita mangan kok kene. Kok kene lho maksudku ketok full. Ya kucek. Lah iya. Tapi ra tau gandol, orang-orang pernah gandol aku ngono. Ah, gak geduk Pak motorku. Ya kira-kira nek diweni ondo apa piye ngono kan ya ora apa-apa to. Heeh. Tak dhisik ya. Lah lho, madang iki tekane kene lho, Bolo. Karang urung sarapan lho, Ket Mang. Sarapan. Yo. Lah lho, Bolo. Ya ene lho. Ya ene iki kok cek sarapan lho kok sok. Aku yo gumun. Lah tangi sadurunge udan kengke. Enggak. Gak kena ya. Terus didani. Gak kena cek kok iki lho. Sing udani sapa? Gak kena. Nek. Cek kok iki. Nek. Udan iki lho didani. Lah iki ketoke Bolo. Ketoke jemput aku rene iki arep jemput aku. Mbuh dijak ning ndi ngono lho. Karepe. Ora ngerti kene lesu. Piro? Wis piro? Lesu jare malah. Lesu. Sama. Tanggo polu. Nah iki lho. Mister Amin SPD. Yo cese karo gunamu ki ape karo tok kawan. Ini wis tes kene kancaku Caruban ya ra. Amin SPD alias Padli. Tak lebokne YouTube men kok apa piye to? Goblok kan. Sapa ngerti ngo anak rondo sing pengen. Rondo goblok. Lho tapi apa mau nek pengen anak rondo ngono? Lho. Senane bojoku. Bojo sing ndi? No. Ayo pun tak lawesi ya. Berarti lagune buka ya. Lagune kan bener ya. Piye? Mending tuku sate. Aduh. Tutup to mau. Bane wis tutup kok. Ngene sapa? Bensin. Nang pom. Lah iki lho kok rajuk mang-mange ngono lho kok iso. Dalam pome to sedika. Oh. Lah sampean rene lah engko amin mlaku rono tutup. Enggak. Jajal delok sik temen. Aku liwat masih buka. Timbang mengo kentahan bensin lho. Bar kok gandu terus balik rene kan. Udah ceket delok sik. Tutup iki jam 10. Jam 10. Tili-tili demi sapa? Ya demi penumpang to. Demi kowe enek batine. Demi kowe terus demikian. Ki mang ketoke dienggokne demitku Bolo. Apa to dienggok? Dadi sangka kulon kuwi wis dibisiki karo demitku ben ampreme nggo. Apa sing kok kulon ki lho sapa? Nah aku kok kidul. Kan dalane ngujur ngalor ngidul to iki. Iya. Terus Koci ngalih rono ya, Teh. kira Bolo Gude. Dewe kulon kali. sopere wis diinteni para LC. Lah ki mau wis dibel kok. Lah wi lho, engko terus dienggokno karo Mas Kiro. Kok dienggokno piye? Diterne ning ngene kafene. Lah Lah kerja ngene iki. lah ya terus melok menggo dirimu. Ya ora to. Kok lah piye? Kene iki cah kerja. Ngalah. Engko nek Niat ning enggokne iki engko nek wis mulih. terus nek disilakno saithik ngene apa ya ora menggok. Ya nek wonge waras ngene ya gak penak to. Nek posisi mendem ngono kae lah kayak disilakno. Nah, wi lho.
Mila bola suhune sama kok iso wong kok saprol wonge melarikan diri lho. Mudik. Ora. Mbuh kok sandangane 3 kabeh kok. Sejarahnya mudik. Masa 3 rondo ya? Ando sapa? Nah yo. Apa aku melok Mas Kiro lho? Ning ndi tapi? Mbok dukne ning nggon karaoke aku. Hah? Duk nang buduran ngono ae. Loh. Golek apa ning buduran ki lho kosok. Di gondol supir truk. Romasamu aku capang. Kok wong kok sembrono lho. Supir-supir truk ku akeh sing ngetan to. Mesti golek-golek ya. Lah wong pernah lho aku ki bareng ngatene Kota Ruban ya ta. Terus oleh penumpang neh kok titik ning kono posisine bareng tak pethuke das ngono lanang. Mas, anu nggon warung esek-esek iki. Esek-esek. Apa Mas? Warung esek-esek. Heh? Warung esek-esek. Piye? Ya ampun. Bulan bareng. Esek-esek iki supir truk iki goleke ngono kuwi ya. Dik gesek-gesek ngono. Ora ngerti, mbok warung Remang. Ki lho bolo suhune wis omong ngono. Kok Mbok pencet ora ning. wis kok kok iso. Aku iki jawane tak kon nyuwuk bolo nyuwuk warungku ki lho. Ben ampre Tak suwuke nek no. tokne ae tokne. Tak suwuke. Suwuk piye iki jaluke iki? Ditokne ae. Di suwuk piye jaluke suwuk piye? Kira-kira nggawa gula kopi. Iso Apa? gula. Kok iso gula kopi iki lho? Apa syaratnya rawe? Aja. Dan kukur-kukur ngene lho. Anu engko dupo ae. Alah dupo ya apa kok? Lah opo lho? Apa ya? Aku ndengkene wedang nah iki. Wedang leh. Yo. Engko lah yo ngancil gak merem no. Kok Yo iso? ben nunggone kowe kok. Lalu nyusul piye? Nyusul ning ndi to? Nang Kemboro ta we, kontak dadene nang Kemboro piye to maksudmu? Nah, iki lho gelasnya ning kene iki lho. Malah isa-isa. Bisa saja tapi besok. Kok iso jatah besok iki piye to? Dengan nak kegiatan. Itu kok bisa ya aku. Piye Nek to? gelemnya. Yo, Kadang tak konrokan. kowe. Aku golek SPG, gelem ora? Aku Duwe SPG ora Mas Kiro? SPG apa rokok apa SPG anu? Yo kopi to, cara mono tapi sing muda berpenampilan menarik. Lah iki ora menarik iki. Sing di Iki lho. iki bose. Oh, bose. Oh golek kowe nang neh. ndi? Piye? Ya ora apa-apa kono. Heh. Dari Sarban sing ndi ki aku lho lingali ku goleki. Heh. Lagi. Wong jare iki mau aku arep gandol jare. Kowe nang ndi? Terus. Wong kene iki ngeteri penumpang kok. Ora apa-apa gandol kok. Gak krungu, gak jelas Tapi suaramu. kira-kira anu ora? Kira-kira piye? Warung di. Ngeteri penumpang ning gandu ngono lho. Lah ya warung di kowe lho, kowe tak tekoni kok kowe nang warung piye to maksudmu? Iki lho seneng. Padha mau lho. Lek Sarban sing ndi? Nang Ponggi. Heh? Lajeng rasane to? Cemilan di kala hujan. Kudu review jujur ora oleh. Karo kafe Oh, iki kacang to. sing ngetan dhewe ndi? Ora oleh mbedok reviewne. Heh? Ya dipangan.
Angkringan Kalau pulang kopi kate. ya kopi arep tak weni mangkok. Ora mangsamu lah. Lah tar wis mbok kae kono. Udah. Ki mau lho sing apa? Katane ngulon terus. Apa? Terus Sing lemon tea mau lho. karo entan dhewe Iya kang piro? toh. Kopi apa apa? Lemon tea panas to. Oh, terakhir. Gelas tak cepakne kono kok. Itu Ayo jadi review kok malah mbok soteng aku. Lah iki lho. Tak pangan lho. Tundalan Lah, di. iya, rasanya. Gurih lho lah. Iya, Rasane gurih. iya. Ya suara magem lho, Bos. Suara mlempem. Piye reviewne? Pokok gurih.